Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa sallam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Imam Ghazali, Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi nafa'ana bihim ulihim makharati jamasihin mu'alimina suan bayi soleh bayi amam misbah bayi faqih makharati abaina wa ummahatina lahumul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursal wa ala wa sahbihi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan wa firlana mamado ya wasi'ah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidi Nursalin wa ala alihi wa sahbihi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasida wa ghfir lana ma mado ya wasi'an. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin alihi wa sahbihi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasida wa firlana mamado ya wasi'an. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi ulumi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Asraris shalah. Kok urung badi? Rahasiane salat. Asadis wasapi dingi kan macam yang kedua ki perkara sing teka nggone awak yang ada kekotorane diantara siji rambut kadang yo rusak, nomor loro rambut bringos, nomor telu rambut ngisore udel kuwi kudu dicukur. Mergane tiap 40 hari harus dicukur.
Nomor 4 nomor apa kan? Nomor 5 buku. Iki perkara sing metu nang awak sing kira-kira sarutur kudu diresiki. Sing nomor 6 itu asadisu wasabi ziyadatus surrati tambahane udel bakal fatil khasawatilan kuncire khasafah dibait nalika bayi mergane udel sing dawa nang cak pilih kuwi kudu dikethok amas suratu anapun utawi udel patuk ta'u maka kudu dikethok kapan fi awalil wiladati ing dalem kawitane lahir lagi lahir kudu dikethok udel wa amma tadhiru anapun utawi nuceni bil khitani kelawan disunat fala ba'sa ora apa-apa tidak masalah bihi kelawan tadhir fil yaumis sabi ing dalem dina kaping 7 minal wiladati saking kelahiran. Kene mergen diambek di akikoin. Pancen ngetoke udel kuwi hari ke-7 kuwi. Ambek di akikoin. Mungkin yang tahu kenapa tek kudu tek 7 akikoh 7. Hari 7 hari ibat kena digawe tenger regane nang wono rumah sakit wis 7 dina lho kok ora nang perubahan ku tenger kene iki 7 dunya sing akeh 7 dina ya 7 ini 7 iki gawe tenger nang wono rumah sakit 7 dina kok ora nang perubahan belas alamat. Wa in khifa lamun diwedeni lamun ditakuti minhu sangking ngetok kuwi sunat kotorun apa bahaya terus eneng krentek sing rapas fal aula moko sing luwih utama iku takhiruhu ngakirno kalau ditakuti kira-kira umur 7 dina kok bahaya pane bocahe bayi kurang sehat tur dihitan yo ora pas bocahe ora sehat yo diakhirno kene dandang yo ora dihitan ora diketok udele ngono rumah sakit marai cek mbuh dipanasi mbuh bocah ora sehat lah iki sing nomor 6 nomor 7 diketok lan dihitan sing nomor 8 asaminu sing nomor 8 ma iku barang tola kang dawa apa ma minalih yati saking jenggot sing dawa ruya diriwatake an badi sahabate saking setengah sahabat wa tabiin lan tabiin ahdu iku ngalap ma barang dadak kang luweh minal qabdati saking sagem sabate jenggote luwih sagem dilongi ora nyuwompros ora wis sagem sabat tapi
Wa qalal akharuna lan setengah qala dawuh sapa akharuna setengah ulama tarkuha utahe ninggal jenggot jenjerno iku afiatan kalih sempurna niku ahabbu luweh den demeni lamun ngenjerno jenggot tapi jenggot di sing apik ora murat parit dawul iku lebih baik ahabbu iku luweh didemeni wal amru lan diperintah fi hadza ing dalem iki ngenjerno jenggot iku qaribun parek ngenjerno luwih apik tapi lamun apa afiah sempurna ilam yantahi lamun ora temeka ya jenggot ilat tauli maring dawa al-mufrati kang banget tapi aja ngantek berlebih-lebihan fa innahu maka sedhune jenggot kuwi kot teman-teman yasuhu iku madhaake al-khalqati ing kedadian wong pantes kedadian wong pancen wong pati dijenggot kok dijenggot duwe mundak pantes menjadikan kejadian seorang itu mundak pantes wayu telakulan dim wa yutlakulan diucapake alsinatul mutatabina ing lesane wong kang padha ngrasani lamun jenggot kok duwe marai mundak tanggapan orang lain tidak baik cara basa sing penak jenggot koyo ngono lha akhire akeh wong sing mutatabina bin nafsi kelawan nacat ilahi maring wong namun jenggote kok ora teratur mendatangkan cacat orang lain oleh cacatan orang lain mergane fala basa moko ora apa-apa bil ihtirazi kelawan ngedoi anhu saking jenggot sing duwa wong namun dua nang saru kan mendatangkan catatan orang lain dari Imam Ghazali iki. Regane umpama dinjerno ya ora apa-apa lamun ora mendatangkan cacat ala hadin niyati ngatai niat. Wa fil lihyati lan iku tetep ing dalem jenggot asru khisale niku 10 macem makruhaten kemekruhan 10 perkara sing dimekruhno nang nggone jenggot wa ba'dualan setengah makruh kuwi asad duluwe banget apane karohatan kemukrane bahkan makruh lebih sangat fi min batin sang liyane eneng sing lebih berat makruhe ngene jenggot kuwi iki 10 iki apa sing ora oleh khitabuha macar jenggot apa jenenge direng kuwi nyemir jenggot bisa wadi kelawan ireng gak oleh lebih berat makruhnya nomor 2 wa tabyid yang mutihno bil kibrti kelawan lirang jenggot diputihno nganggo lirang kadang kuning
ana wong sing toriko apa kuning-kuning jenggote. Terus watan si buha lan jabuti. Jabuti jenggot yo ki 10 sing makruh. Jabuti jenggot. Terus meneh watan tibu saib jabuti wan. Jabuti wan mergane nggone hadise kan wong kok dikeki wan ki nur. Nur kok dicopot terus njabut nur. Mergane wan kuwi nur. Nurullah dipasang ngene wong kuwi. Kok dijabut ben njabut nur. Kan dimekruhno njabut wan. Wa nuksanu lan ngurangi. Wa ziyadatu lan nambahi. Mergane wan kok tuwa terus jarine alasane gatel mbopone gatel jabuti. Yang ngono iki makruh. Apa maneh wa ziyadatu nambahi. Njer ketok mundak tuwek kan mbuh ditambahi wan piye wong biyen wong Arab kono. Ketok wane akeh berarti tambah tuwek. Watasri hihalan apa tasri ya? Yo njabuti padha njabuti jenggot. Tasanuan krana agawe-agawe li adliya krana agawe riya. Watar kihalan ninggal jabuti si asura apa madul-madule karena apa diketok wane muda murat marit idharun karo ngetokno lijuti manjut kaya wong zuhud srabutoh donya sane rabutoh ngapi awak ngetokno zuhude ngono ki ya gak oleh. Wana daruran ningali ila sawadya maring irenge wan. Ajaban karo gawok bisa babi karo sek nom. Jenggote sek ireng berarti mundak bangga sek nom. Cara rabine sek payu wong Arab. Lah ngono kuwi ya gak entuk. Ngetok-ngetokno irenge jenggot, irenge bringos. Krana iran dengan jiwa ke seknome bisa babi kan seknom. Wa ila bayadhialan maring putihe jenggot. Takaburan karena gumedhe biurwisin kelawan tuweke umur. Wis paute kabeh kan ketok wis tuwek. Tuwek berarti umure mundak akeh, ibadahe berarti ya top. Ilmune ya top kale tuwek. Bringose putih kabeh jenggote putih. Kaya wong tuwek. Niate takaburon karena takabur biuluwisini kelawan tuweke umur berarti umure tuwek. Terus makruh meneh wahido buha bil hamroh macar jenggot bil hamroti kelawan abang kaya nang toreko sing luar Jawa ini sing jenggote, brengose, rambutnya diabang. Tapi niate min goiri niatin kelawan cangking tanpa niat tasaban nyerupani bisa likin kelawan wong sing soleh. Wong sing soleh-soleh ana sing nganggo ngono ki brengose abang, jenggote abang.
Saiki direng piye? Fa amal khitabu anapun utawi macar bisa wadi kelawan ireng saiki kok dipacar nganggo ireng jenggote bringose Fakot ruya mongko temen diriwayatake wihi ing dalem ma apa nahyun larangan cegah gak entuk dilarang macar jenggot bringos li annahu karena setuhune ma kot teman-teman yufdiku terkadang ilal gururi maring kebucuk batal bisi lan baur kadang-kadang terjadi bisa itu termasuk bujuk wong lah rasaku nom dadak tuwek mare disemir bringose disemir jenggote disemir paraku sek nom dak wis tuwek ilal guri maring kebujuk batal bisi lan baur wa amma tabyi dua anapun ute mutehno bil kibrti nganggo lirang piye wong Arab kono mutehno jenggot ki nganggo lirang berarti lirang iso mutehno jenggot kuwi kayak lirang malah putih fakot mongko teman-teman yakunu ono jalan iku aweh aki-aki mempercepat liidhari karo ngetono olusini karena tuwane umur ketika karepe ketok putih jenggote ngger ketok sangane wis tuwek wong Arab iki ndak tuwek kan tuwek berarti ngilmune jos ibadah yo jos wis tuwek wis putih lah kenapa nek ngono tawassulan kena gawe tumeka ilat taukir maring digungno dihormati wong Arab biyen angger jenggote putih kuwi wonge do manut kabeh karena rambuté wis putih jenggote wis putih bringose wis putih makane mengharapkan ilat taukiri maring digungno dihormati wa tarafuan lan kumaluhur termasuk digungno anis sababe saking tak nom-nom yen sing nom-nom menghormati umure tuwek rambute putih bringos putih wa idharon lan ngetokno nampakkan likas roti ini karena akeh ilmu ilmune wis jos iki wis bringos jenggot putih kabeh likas rotil ilmi karena akeh ngilmune berarti ngilmune wis jaduk iki dona nyono bi anna kelawan setuhune kasrotal ayami akeh dina tuktihi kang maringi wong fadlan ing kautamaan berarti ngilmune kautamaan tambah akeh sale wis wong Arab wong rambute wis putih jenggote wis putih hayata orang ngono adoh banget hayata jauh sekali adoh banget fala yazitu ora tambah apa ki baru sini tuwane umur al jahila ing bodho
ila jahlan kedaba bodho. Jarine iki jauh sekali ora terus angger tuwa terus tambah ilmune ora. Tambah tuwa tambah bintu tambah bintune. Tambah tuwa tambah bintu tambah nemen bintune. Wala yajidu ora tambah apa kibaru sini tuane umur al jahila ing bodho ila jahlan kejaba tambah bodho. Ane wong kok tuwek bodho, tambah tuwek nemen tambah bodhone. Soale fal ilmu utawi ngilmu iku samratul akli buai akal. Ilmu adalah buai akal. Wahya utawi buai akal iki gorizatun itu gorizah pembawaan. Nek basa Jawa sifat sing mancep nang wong. Nek basane gorizah pembawaan. Walayu siru orang ngelabeti tidak mempengaruhi apa saibuan fiha ing dalam pembawaan iki. Wan itu tidak bisa merubah pembawaan. Rambutnya putih terus tambah ketok tambah pinter tambah hebatnya ora pembawaan. Wong cerdas apa iki pembawaan gorizah. Walayu siru orang labeti mempengaruhi apa asaibuan fiha ing dalam gorizah iki. Waman sapane wong kanat ana apa gorizatuhu pembawaane wong. Gorizahe wong alhamku iku bodho. Eneng wong kok pembawaane mekawi cilik kok bodho. Fatulal muddati moko suwe apa mangsane yuk akidu tambah nemen apa khama kotuhu bodhone wong. Mergane pembawaan wong pembawaan kawe cilik kok bodho bodhone tambah suwe tambah kuat yuk akidu hamakotuhu bodhone tambah nemen. Wis bodho nang senengane turu tambah nemen. Wakot teman-teman kana ana apa asyuhu pira-pira wong tuwa. Kae wong biyen-biyen jare Imam Ghazali yukot dimunaiku dinginake mengutamakan asbaba ing tanom bil ilmi kelawan ilmu. Sahabat-sahabati mengutamakan pemuda-pemuda dibanding sing tua-tua. Contohnya sapa? Kana ana sapa Umar Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yuqaddimu kundinginake Ibnu Abbas. Sayyidina Umar ki ambek Ibnu Abbas ambek wong tua-tua iki sik mendahulukan Ibnu Abbas masalah apa ae. Dhisikno Ibnu Abbas. Padahal Abbas iki sik enom. Nabi sedo Ibnu Abbas lagi umur 12 tahun. Tapi ilmune hebat Ibnu Abbas. Nganti Sayyidina Umar tau takok maknane jajaa. Saenenge sahabat tua-tua iki manane yo pertolongane Allah kemen. Tapi Ibnu Abbas ora niku tandha Nabi ajeng sedo.
Terus sahabat ditakoki sing tua-tua ngoten kula mboten gadah penemu niku ngakoni hebate Ibnu Abbas. Mergane Sayyidina Umar soal ngilmu iki dhisikna takok nang nggone Ibnu Abbas. Wahwa utawi Ibnu Abbas kadesus niki sek nom-nome umure ala akabiri sahabati saking gedhe-gedhene dibandingno sahabat-sahabat sing tuwa-tuwa. Akabiri sahabati tuwa-tuwane sahabat. Wayas alulan takon sapa Umar hu ing Ibnu Abbas andinhim saking masalah agamane sahabat. Sahabat-sahabat takok masalah agama iki takok nanggone Ibnu Umar Ibnu Abbas. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dawuh Ibnu Abbas, ma ora ata paring sapa Allah azza maha luhur wadala kang maha agung abdahu ing kaulane diparingi ilman ing ilmu. Allah paring kaulane rupa ilmu illa kejaba saban ing wong nom. Wong nom kok diparing ilmu iki tengere hibat. Wal khairu lan utai kebagusan kulluhu sakabehane kebagusan iku bisa babi ing dalam nom. Nalika nom kok ilmune akeh hibat jarine Ibnu Abbas. Kebaikan itu kan terjadi pada seorang pemuda. Kene rata-rata bocah sekolah yang top kono barbarane kono perguruan tinggi bareng yo biasane ketok ngono ketinggian ketok langsung ketok jadi dosennya langsung staf ahli rektor langsung diangkat. Iki Ibnu Abbas. Apabila Allah memberi ilmu kepada hambanya kok diberikan ketika dia muda wal khairu kullu fisab semua kebaikan itu akan terjadi pada waktu mudanya. Awak dhewe winal kono lulak-lulak ndak trep ndak lulak-lulak. Sumanuli ta'ala maca sapa Ibnu Abbas kaulahu ta'ala ing dawuh Allah ta'ala. Ibnu Abbas maca ayat iki qalu sami'na fatta yat kuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu padha ngucap sapa kaum sami'na wis krungu kita fatan ing pemuda yat kuru kang nyebut hum ing kaum yuqalu diucapake lahu maring fata Ibrahim. Nabi Ibrahim nalika nom terkenal. Wong-wong krungu sapa Ibrahim sing ngrusak patung kuwi. Kire Nabi Ibrahim terkenal. Ana sik nome wis terkenal Nabi Ibrahim. Wa qauluhu dawuh Allah taala meneh innahum satune innahum satuhune iki surat Kahfi berarti Ashabul Kahfi fityatun iku pemuda. Ashabul Kahfi iku pemuda amanu kang iman ya ashab birobihim kelawan pengirane. Ashabul iku pemuda sing beriman nang pangeran. Wajidna lan nambah ingsun hum ing pemuda apane
hudan ing pituduhe. Akhire Gusti Allah tambah pituduhe. Iki bakas pemuda iki. Qauluhu Allah taala wa atainahul hukma sabiyya. Wa ataina lan maringi ingsun hu ing Nabi Yahya al hukma ing ngilmu sobian ing wektu sik cilik. Nabi Yahya sik muda wis diparingi, mulai cilik wis ngilmune wis akeh. Nabi Yahya ketika masih muda sik nom sik cilik. Kala dawuh sapa Ayub As-Suhtani, Dewi Ayub adraktu nemu ingsun, aku menjumpai nemu ingsun asaika ing wong tuwa ibna samanina sanah umur 80 taun yattabi'u anut sapa Syekh al-Ghulama cah nom ya ta'alamu kang ngaji minhu saking gulam. Jarine Ayub Mbah Syekh Ayub Sultani, aku roh ning wong umur 80 taun iki lho ngaji nang ngene bocah, ngaji nang ngene bocah. Ada umure 80 taun sik ngaji nang bocah. Mari biyen ora ngeneng. Dulang ngaji sing cepet tek biyen abata sak cinta kok dandal abata enakum ade cilikku. Lah saiki ra neng anakku. Lah sing tuwek ngaji nang ngene tak TPK. Dene umur 80 taun sik ngaji nang ngene bocah. Wakila didhawuhake li Abi Amru bin Ula maring Amru bin Ula ayah sunu apa to apik apa to bagus minas saiki saking wong tuwa ayat ta'allama ento ngaji minas sogir saking cilik. Apa pantas wong tuwek ngaji cilik-cilik ngaji no TPK kuwi njuk ulang bocah-bocah kuwi. Kala dawuhe Mbah Amru ing kana lamun ana apa jalu bodho yabah kuwi kuala bi kelawan jalun fata'allamu mongko utahe ngaji iku yuh sinu bagus bi kelawan wong tuwa. Apa apik wong tua ngaji cah cilik kuwi lamun bodho pantes, lamun sek eneng bodho. Soale ngaji iki pantes senajan wis tuwa lan tur wonge isek bodho. Babu asroris sholah. Rak iki sate. Makane disingkat-singkat. Rahasiane salat wa muhimmatuha lan pentinge salat. As-sholatu imaduddin, salat itu cagak agama. Ku biyen tau ngaji mbek pakai salat itu cagak, Gus. Kaji cendhela ngarani. Aneng omah perubah terus ganti cendhela, senajan cendhela telu lho ge ngangkat kuat ora. Jarine mergane salat ku cagak, kaji cendhela. Mergane omah kok ora neng cendhelane ya elek. Wong kok ora kaji ora nduk saru. Mergane cendhela ndak pantes. Tapi ora kuat lamun kene cagake. Kene as-sholatu imaduddin wa isomul yakin, njogo keyakinan.
penjagane keyakinan wasaidatul qurubat lan dadi pok-poke ibadah. Qurbat iki bejane makna ibadah. Pok-poke ibadah iki salat. Wa ghuratit taat lan mencoronge taat. Wong kok tak salate tambah hebat, cara maksud tambah mencorong. Nah, salat tambah kendu ya tambah cara mas tambah ireng. Wakot teman-teman istaksoitu usulaha ing dalil-dalile wa puru ahalan pira-pira pang-pangane fil fanil fikih ing dalem bagiane mupekeh. Derene Imam Ghazali bab salat iki tak kana nguri daripada pok-poke dalil-dalile. Panak tasir moko ngringkes ingsun guna ing kene bab salat iki bakal tak ringkes nang kitab iki alama ing atase barang minhu sing ma lil murid kanggo wong sing lagi ngaji min akmalia saking penggaweane salat wasrorialan rahasiane salat al batinati kang batin bakal tak terangno dhisik rahasia-rahasiane salat. Aku ngerekno urusan pang-pang pekeh nang kene sing tak dhisikno iki rahasia-rahasiane salat sing batin. Fadilatul andan wallahu a'lamu bissawab wa hana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Keutamaane andan singkat-singkat alhamdulillah.